Riris Karisma. Para putri katindakaken Sriwati keluarga ageng kethoprak Risma Kuncoro. Prabu Lembuwami luhur ing dalu menika katindakaken dening Bapak Suprat. Patih Kudono Warso ing dalu menika katindakaken dening Bapak Trisno Kuncoro. Garwa katindakaken dening Ibu Sri Ponco. Dewi Anggraeni ing dalu menika katindakaken dening Ibu Riana. Repat utawi pelawak ingin saka nglipur manah pejan sami nggih menika pelawak kondang saking padi bumi minatani Bapak Kunyit ugi Bapak Kunyit. Sutradara ing dalu menika katindakaken dening Bapak Umplung Sanjaya. Ugi dipun bantu wontenipun Bapak Arif Prasetyo. Pramila sugeng mirsani ngantos titik purnaning lampan ing dalu menika pagelaran kethoprak Risma Kuncoro kanthi lampan pengkhianatan Resi Wilumaya tumuripun Wahyu Cempaka Mulya. Sugeng mirsani ngantos titik purnaning lampan ing dalu menika nuwun nuwun nuwun. Thank you.
sepeleku rumangsaku kowe iki ning sisih kiwaku terus udo ndak kumban lho kaporo kok tetep ana ing pangarepanku kene sekartaji Kang Mas Pirawa sing kaya kala wau pancen tak sengaja iya kula rawuh wonten ing tilampah kulingan panjenengan kaya ngono jalaran kula menika kepengin sangat kepanggih kalian panjenengan Kang Mas kowe udo kepengin temu marang pon kakang Piro Seto menika lare Kang dalaran Kang Mas panjenengan menika sampun mangertos yen kula menika sampun gadhahi garwa iya Kang Mas Panji Asmoro Bangun kowe wis duwe garwa Panji Asmoro Bangun ning apa sebabe wong ayu kowe isih kepengin keton-keton karo pun kakang kowe isih kepengin ketemu karo Birawa Seto sebab apa garam Jalaran, anggen kula bebrayan kalian Kang Mas Panji Asmoro Bang menika mboten wonten katentreman. Asmoro Bangun, kuwi wong lanang sing bagus rupane. Lho, kok ora iso ngetentrem atimu? Ki opo sebabe? Jalaran sakjroning patos kula menika mboten tresna kalian Kang Mas Panji Asmoro Bang. Sing ora kok tresnani nggon apane kok nganti kowe seneng karo aku? Nggon aku sing kok seneng nduk, eh. Panjenengan kalian Kang Mas Panji Asmoro Bangun menika kathah bentenipun. Asmoro Bangun karo Birawa Seto Dadi sing kok tresnani. Birawa Seto ki brengose lho. Brengose uga iku ning. Jenengan kaya sampun mangertos iki, Mbak. Birawa Seto ki kondang putri-putri perawan-perawan rondo-rondo ki padha nglamar karo Birawa Seto, Dok. Menika lho, Mas Kang. Angin ingkang kula suwun panjenengan menika ugi saged nampi katresnan kula, Kang. Tak kompo tangan limo. Panjenengan tapi Kang. Tak kompo tangan limo, Ayu. Rumangsa kompo sajroning atiku, Kang. Mengko yen to wanci ratri ana ing tilang pagulingan ning kamar belong lampune 2000 watt tak uripke biar. Kok uripke kabeh? Ben ketok. Ben ketok meling-meling. Yen sinawan sulis tiyo ketan apelengan ekit menan korang mangkuyan jangan tangan kandes karwoma pendopo kowe kudu ning pinggirku pamaning aku pedun ana ing karang pradesan aku kudu kok derekake menawi to kersa panjenengan yen rino pantoro Yeah.
Kang Sekar Taji Birawa Sekti sing gedhe paprang. Yo semenengku kula Kang Mas. Yo nggih kepengin dawuh. Kala abdinipun kowe uga kepengin dawuh. Nggih. Saiki bareng-bareng suwane ngersani Bapak Resi Wirumoyo. Monggo kula dereng mengko Bapak Resi Wirumoyo. Kang Semarik dawuh sing udan aku dadi garwane Sekar Taji. Sekar Taji.
seneng ragil kuning, nggih. Kowe murid sing tak tresnani. Nggih. Senajano Galuh Candra Kirana kae wis duwe bojo, mengko bakal tak reko. Piye carane aku iso njodhoke marang kowe? Iki ra iki durung jangkep katon. Aku iki ra nekake para siswa-siswaku. Katon ana sendang kelatan lemah putih. Tak kumpulake kabeh. Katon iki kok. Yo, kowe mengko aja kaget. Oh, mboten. Kula pasrah kalian panjenengan. Sawah kula tanemi semangka apa?
Nandur semangka. Semangka. Semangkane ageng kuwi gedhe sak gethok to mo. Semangka sak gendong-gendong. Nggih, Mo. Sabar, ngan, paling dah. Kue pienjat. Mantul lagi kulo. Enjat. Sak samunipun kulo majis wonten ing patras dah. Ya. Wonten ngesani pun popor si wilumoyo. Ah. Sedaya kulo kawulo untuk ing jegolo. Sami gembah lipalo jina. Buatkan kirangan sandang lan pang. Ngono. Sami ukun sayuk saiko proyo. Mater. Sabar, pilum moyo. Kowe piye? Opo resi pilum moyo? Ya. Benten kalih kadang-kadang biro seto sumawono biro sekti. Oh, dia di kula Panji Asmoro Bangun. Bapak pilum moyo. Saderenge kula meguru wonten ngarsane opor si Wirumoyo, Kabupaten Ngurawan meniko, gemak ribat loh Cinawi, murah kang sarwo tinungku, tukul kang sarwo, tinandur. Nanging dinten sak meniko, perlu panjenengan mangertosi, Ngurawan meniko benten, dinten meniko Ngurawan meniko, kurang sandang, kurang papan. Langkung-langkung ugi wonten pekebluk. Esok nandang loro, sore tumapain pati. Sore loro, dalu tumapain pati. Wonten nembe kemawon, ingkang aneh, lan ngelok-ngeloki. Anae pienjen. Wonten kabupaten Ngurawan kawula kula menika. Wonten salah setunggalipun prawan. Tengkian pak, orang pak aneh. Wah, iku perawan gak telan iku. Aneh, elok e. Elok e. Ponang jabang sing dikandut, dening perawan menikau lahir. Cener. Cangkem menikau ambane, sak lawang. Wah, ayah kemaki. Bayi lahir kok cangkem sak lawang. Apa yang kumangan apa? Oke. Cangkem bayi sak lawang niku kanggo mangan wong-wongan sing tukul wonten ing metaun. Ana semangka sak genton, ana uga gedhang sing padha tabuh kentongan bali desa mriki. Oh, meneng ae. Inggung orang saat ini. Iku ana benere kok. Songar yo songar, ning aja nganggo banget, banget. Iku bener. Upamana gedang sak kentongan, semangka sak genuk-genuk. Nek ora ana bayi cangkeme sak lawang, iku bener. Ya, niku sawang pun penjenengan koyo. Iku sawaku yo. Ora ana prawan meteng dhewe nglairno cangkeme kok sak lawang. Niku bupati niku kurang prihatin. Ora prihatin. Beto. Biro. Biro kok sito karo Briyawa cekik. Lagi tumon iki aku ana bayi kok sak lawang cangkeme. Ya, iki nyemoni. Lah apa-apa nggih. Mboten ngono, mboten ngono. Ngono kena. Nggih. Kowe mesti kaget tak tekake to? Kaget nggih. Ya. Kowe tak tekake ana sendang plataran lemah putih. Kenane aku arep nurunake Wahyu Cempaka Mulya. Wahyu Cempaka Mulya. Iya. Kanggenipun napa mangke? Sapa sing kedunungan Wahyu Cempaka Mulya? Umure tambah 500 tahun. Sing kedunungan Wahyu Cempaka Mulya. Iya, 500 tahun tambah umure. Lo wayuh 5 bakal ini. Iya, aja kuwatir. Iso dadi ratu, ratu ning ratu. Ratu ning ratu. Iya. Kowe yo kepengin duwe. Lo. Ngacung kok.
Kula kepengin dhuwur. Sing dhuwur. Dhuwur lho. Ning ana syarat lan saranane. Syarat-syaratane ana pitu kene iki. Raja Brana enten Blaryam. Wah, ora kurang terus nyun sampeyan. Ya, tak kandhani ya. Nggih. Yen kowe kepengin dhuwur, aku njaluk pitu kene. Wah, opo? Opo? Aku njaluk perawan. Perawan iki 140. Perawan 140. Ya. Suan ki mriki lho. Ditekak kirene diketok gulune. Ketok gulune. Ketek ditadahi kanggo ngedu Sang Durgaloka. Ngapane janjine? Nggih. Aja perawan kene. Mboten. Rego perawan kene nanggap ketoprak iki. Ya. Nggih. Nek perawan kuniran lah. Rego ora nanggap. Ya. Liku angke perawan 150. Ya jane patangmu lho. 150. Darane tekake mriki. Heeh. Tok. Ketok. Kulo semekake 150. Kulo nduwe napa? Wayu cembaka mulya. Cembaka mulya. Umur kulo 500 taun. 500 taun. Ampun 140. Heeh. 205 niku kulo wene. Mbah sakui. Rondone pirang atus sampean njaluk? Perawan kok. Kulo niku ahli rondo, ahli perawan. Aku njaluk perawan. Sago! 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 Ya, pitu kon iki ra padha. Ya ana sakala mangsa beras, ana sakala mangsa jagung, ana sakala mangsa gula. Ya, perawan nanti 140. Bisa gue, yang gue kepengen gue, aku golek ke resi, aku patang puluh. Resi gorene, tak ketok gulune, kanggo ngedus Sang Durgaloka. Sago pora. Sago, kok saga? Kok sago iya? Pengen duwe nggih. Kula kepen gadahi wah dicempuh kemuri. Tenan apa piye? Menika saestu lair pada sing bagus. Umure tambah 500 taun kah. Iso dadi ratu ning ratu. Ning aku ora meksa nggih. Aku yo ora nyahak kekarepaning liyan. Yen kowe kepengin duwe ana pitukane. Wah sing menapa menika. Ya. Kowe sing tresno marang garwamu. Kok tresno sangat kan galuh galuh Candra Kirana ragil kuning apa munggah ragil kuning menika bibit kadang iki nggih aku mau kondol nggih aku ora meksa ora mengin ya galuh Candra Kirana ragil kuning minangka pitukon kanggo bekakak nggih sanesipun jawi ragil kuning garwa kula Galuh Candra Kirana kowe pranatan sing adil pagurunan tangsih ya yen lamun kowe rasa ora apa-apa ning kowe ra duwe wayu cempaka mulya umur ora tambah 500 taun ora iso dadi ratu ya wadhe kok sagah sagui Asmoro bangun, tambah sedok. Yen Siadi lagi saretak wungan.
dalam sewu kang mas. Yai, kalau Condro Kirono menikah napa kulo? Yo karamu. Darah gel kuning menikah. Adimu. Dah kulo sing gadai garwo mawon lilo. Sing dados kadangipun kulo lilo kok panjenengan menikah kok malah petentang kados kodok ditangani kupipun. Dadi pepelihipun kakang kuwi lumpuh tumrap siramu. Nggih panjenengan iku lepat. Kulo niki pengin nggadahi wahyu cempaka mulya. Yai. Sepisan meneh pun kakang taos pemut, cabarmu opno sing dadi kesaguhan kuwi. Boten saged kan. Kaya ngono. Yen ono apa-apane aku ora milu-milu. Handoko putra tak tantange. Wah, tantang mawon. Oh,
boten wani. Piro wae to bi wani? Aja. Ora wani. Aja. Kula ngusaken panjenengan. Aku ae ben di musuh. Pun tantang. Amane panjenengan boten nantang kok tantang ngene mon. Di wong e, di wong e. Nek kono. Pun tantang. Ora ono. Iki jerupa. Iki jerupa. Mulane aja medhun. Ben kualat. Ben kualat. Ayo, nggih. Ben kualat. Sing kualat mriko. Nggih. Andoko putra. Iki lho. Iki lho tanding ana. Biro waseta. Biro lho, kok biro waseta. Kula nggih wani padha mawon. Siwi lumaya. Tanding no. Lho, ora mundur jangkah. Ora mundur. Ora. Maaf. Ah, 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 ah,